Jadi ideal itu ora. Saiki Ka'bah. Ka'bah zaman Nabi Ibrahim. Rumakno Ka'bah zaman Nabi Ibrahim. Iku rak didhawuhi pangeran ben Nabi Ismail antahira baiti alit-taifi wal akifin warrukai sujud. Bagian ayat wal qaimin warrukai sujud kan diulang 2 kali gitu. Akifin mbek apa? Wal qaimin. Pertama Nabi Ibrahim gawe Ka'bah. Ibrahim lho, ora terima Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu nembe. Kontrae apa? Allah tusyrik bi syai'a wa tahhir baitiya. Tahhir baitiya. Tapi apa yang terjadi? Sausé Nabi Ibrahim wafat, iku malah Ka'bah iku sarang brolo. Piye iki jajan? Padahal Nabi Ibrahim kekasih pangeran. Kontrake be pangeran bangun Ka'bah steril kok berhala. Lho kok malah nggon sentrale berhala papan atas ku ning kono kabeh. Jumlahe ra siji loro nih 300 widak iki. Ngono zaman akhir timo masjid tem pojoke ana wong gitaran iki enteng. Tapi ora halal lah, mesti jek enteng, coba ngene iku jek enteng. Dhisik ku Ka'bah iku pinggire sing ngatur ya Abu Jahal. Bener Habib saya, rokok. Jadi dunia ku 100 Ka'bah sing ngono mulyane iki ya tau gak steril. Lah mulane iku sirine Gus Hafiz, pangeran wis tetep ora ngarasa. Pangeran itu nak nggih hukum jen unik, serang ngarasa. Iku sirine kena apa Kanjeng Nabi ketika ning Madinah kon madhep Baitul Maqdis. Mergo nak madhep Ka'bah iku cara zahir yo madhep Lata Hubal dan kanca-kancane. Iku pangeran. Dadi pangeran wis ora tau salah. Iku sirine. Kena wong pidato ha iki, Pak. Sing semangat dene kok men yo. Pembantu ae. Ya selaris. Sakake di dulur di rezeki mesti. Paham? Iku pangeran. Mane ora ana hukume pangeran cek nasa mansuh kabeh ana hikmah. Sebut ya badalna ayatam makana ayat mesti wallahu a'lamu bima yunazzil. Iki kata jumlah muqtaridho iku wallahu a'lamu bima yunazzil. Nah, kalau kan somongane wong kafir bang, gitu. Wong kafir ngomentari nasa masuk innama anta muftar. Tapi kita kan tidak akan kayak orang kafir. Bahkan kita keyakinan cek nasa mansul lalu kabeh ono hikmah. Umpama pas iku nabi ning Madinah kok madhep Ka'bah. Iku piye-piye ning Ka'bah iku ditarik 300 widak. Mane ra oleh nabi madhep Ka'bah. Kon madhep Baitul Maqdis. Tapi dunia ku rasa steril, yo resiko. Mergo wong Yahudi terus kena luhur. Lah iku mulane dunia ku gak steril. Jare wong Yahudi Muhammad ku gaya tok di agamanya. Nyatane anut kiblatku. Nabi kan terus akhire waduh perkara. Dadi ucul kok. Madhep Ka'bah sing akhire ana hubal bareng. Kenek komentare wong Yahudi. Dadi Muhammad ku cengkeh. Layat tabi'u dinana tapi wat tabi'u kiblatana. Gayane tok dene ra Yahudi, tapi ya dene Yahudi, gaya tok. Mangis kan Nabi, masyhur, Nabi mengwangi sampai donga mergo Gusti, kok malah dadine ngene. Akhirnya Allah nurat kau denaro takol lu bawa jika bersama. Falan wal yanaka kiblatan tardoha. Angel gak dunia? Ya angel dunia gak steril. Ini mau baliknya dunia gak steril. Jadi itu balik ke dia anak rodok pacaran. Mbok amuk tenanan minggat. Mbok garo yakin nak halal. Apa loro? Dasar turunan pas-pasan. Paham? Ayo ke dia anak rodok salah kok bingung. Mbok tegasi minggat. Malah parah. Mbok lon-lon gak ngerti nak iku. Haram. Sedengan kowe dhewe raimu wis gak sedengan. Cara komposisi manhaj wis manhaj. Ora jelas sih. Dadi kan nangis. Iku pangeran. Jadi pangeran gitu. Artinya ngene, umpama wong belajar periode Makkiyah, Gus. Ora iso ape tegas. Kabeh ada kearifan. Apa? Kearifan. Karena semuanya ada komposisi yang terukur. Tapi gak saiki menculot kabeh sinone madani. Wah, akhirnya gasak sana gasak. Sing tegas piye Nabi ku bahkan nate ngendikan di periode Makkiyah wa inna iyakum la ala hudan au fi dhalalin mubin. Ya ngene ora usah geger mbah bener apa sapa. Padahal Nabi tahu dia yang benar, tapi mau bener geger wis. Wa inna iyakum la ala hudan
au fi dolal bine nate ngendikan lana amaluna walakum amalkum la hujjata bainana wa bainakum enggak ya ora mungkin wong nabi kok ngendikan aku mbek kowe ya ora ana hujjah fa innal islam lahu al hujjatul bali wa Islam tentu punya hujjah yang paling top tapi nabi ngadepi musuh-musuhe ya la hujjata bainana wa bainakum wis ora usah adu argumen padha ngene ae so Allah ya semau benanang kok totalan neguri gampang wa ilaihil masir kok cocokan nang kono dadi nabi ku yo tau ngalami ngono iki lha umat e ora tau ngaji-ngaji niku ganyang wae wong munik-munik wis spare kaya suara ngono ya Allah ya. Jadi mau cerita, jadi kanut aku yang kena ora kanut sopo. Jadi mulane iku ana periode Makiyah. Lah Imam Mahali iku wong alim alama, dia tahu betul watak-watak kaya ISIS iku ngerti. Mulane dekne mau ngulang tafsir iku surat napa? Kahfi. Umpama aku yakin umpama ora kepen ngel-ngel wong malah menawa urut sesuai asbabun nuzul umpama. Tapi kan luwih angel. Saling ngarang Iqra dari Mudatsir kan luwih angel. Akhirnya gawe garis apa besar. Trennya Kahfi ke belakang kan apa? Makiyah. Dan kalau Makiyah itu memang luar biasa, Gus. Orang itu disadarkan betul. Ya gitu, Gus. Misalnya tadi kan luar biasa, memang Makiyah itu apa? Orang itu diajak dialek dengan hati. Kalau Madaniyah kan dengan power, sudah dengan kekuatan. Tapi kalau Makiyah kelihatan sekali dengan hati. Ya coba ana surat itu ngene tok. Lha kok nyiksa aku alasan nopo? Wong aku mau darani Allah iku pangeran. Susah ya apa sih Allah tak arani pangeran kan dunya merakal. Lah nek aku darani kowe goblok, tak kowe kriminal, ke mangkel aku pantes wong ora nu. Aku iku dadi Islam, iku ciri khasnya darani Allah iku pangeran. Terus ya rugi mopo dunyamu ya ora. Jadi ini sederhana sekali. Ya iku sing ditiru iku wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan ayyaqula rabbiyallah. Dadi sederhana dhisik. Kok aku mbok musuhi iku rugimu kok apa dunyamu ya ora tak pangan. Bojomu ya ora tak gondol. Mau aku darane Allah iku pangeran terus ngrugeknomu apa? Kayak apa sederhananya periode Makiyah. Saiki wong wis ora ro ngaji ngene iki ganyang. Ya ganyang sate apa ya kena mangan. Halal-halal lan rujak-rujak ta opo. Gara wong Islam. Insyaallah ya. Aku setuju ta ora? Ya sampean kapan-kapan maca apa? Kafe. Kiai ini digede. Kula niku yakin kula nu masya. Mulane kula yakin ae yakin hakul. Ora iso sak pinter-pinter kiai saiki nandingi ulama dhisik. Dhisik ku ya ulama walim terus wali. Dadi wis gak tau keliru. Imam Romli ku nak ditakoki hukum ning kitab ra iso. Iku dekne terus dangak ning langit. Tak kok lha kok kesane iki saged. Aku mau delok tulisan Allah Mahfud. Dadi dhisik. Wah dhisik wis. Dadi dhisik ulama fikih wali. Saiki ora kasut tok. Dhisik wis ulama fikih wae. Jadi Imam Romli masyhur. Kok ora iso delok ning Allah Mahfud. Yo pinter terus. Lah Imam Nawawi tahu debat mbek wong, tahu debat. Piye hukume ngancani wong sing gantenge nganti kok cawe itu. Imam Nawawi muni haram sing kancane guru muni ora. Walhasil terus Imam Nawawi yo tes saiki. Lha aku mbek kowe kan padha ketuane ulama terus bener apa enteni kok. Iki cerita ulama musuhe dene musuh debatmu. Ngipi ketemu Kanjeng Nabi. Nabi luncune ngendikane koyo ulama fikih, ora koyo ning hadis-hadis Bukhari Muslim. Al-qaulu ma qaulahu syahid. Maksudnya al-qaulul musaddaq ma qaulahu syahid. Jadi al-qaulu pendapat sing kena dino itu ma qaulahu syahid. Maksudnya Syekh Nawawi. Mulane Imam Nawawi masyhur. Samani Rasulullah Syekhon. Nabi darah aku Syekh. Jadi dhisik usah ulama fikih para Kanjeng Nabi nganti koyo ngono. Saiki orang kasut-kasutan, Cuk. Imam Syirazi ngono, wani ngarang kitab Muhadzab itu sausé ngarang kitab berkali-kali ngipi ketemu Kanjeng Nabi. Diundang ya Syekh.
Terus dia wani ngedaro kitab jeneng Muhadzab. Terus disarai Imam Nawawi dari kitab Majmu'. Imam Nawawi diutang Kanjeng Nabi. Dilegal lo Kanjeng Nabi. Ora terima dilegal lo MUI. Lho keren berarti mau dibendom PBNU tapi PBN Muhammadiyah ora sing bendom langsung. Imam Bukhari kitabnya terkenal. Iki wis sausé dilegal lo Kanjeng Nabi. Masyhur. Ana ulama ngipi amen sinau kitab ku fikih. Taman delok ngene mana Kibul Bukhari. Senengane amen fikih. Terus ketemu ngipi ketemu Rasulullah. Hatta mata tadrusul fiqh wala tadrusul kitab. Masyhur. Kowe kapan sinau fikih? Kapan sinau kitabku? Wa ma kitabuka ya Rasul? Kitabun ala Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Langsung sinau. Amen sinau fikih. Kapan sinau kitabku jare kanjeng. Kitab jenengan apa? Iku Bukhari. Mulane aku leren betul anak istipeni Nabi. Rasa Arabi lah, Bilal guys ya. Bilal. Kalau sendiri ketemu Bilal, apa itu apa? Lho kula niki termasuk ora dikeramat. Kula nu nate bantah-bantahan Bilal sungi nyipir. Gara-gara niku niku Gus. Kula kan beberapa kali umroh. Singkat cerita pas umroh itu kan kula nate haji. Ibu-ibu lho Gus, nak bengi kan kalau ning Masjid Nabawi iki. Kiai Mansur jam piro? Mulai ra oleh jam piro? 11. Jam 11 dulu. Jam 11 apa jam piro, Mas? 11. Jam 11. Nah, ning Mekah kan bebas ya, 24 jam ya. Iya Kiai Mansur iki. Wes singkat cerita itu bengi-bengi jam 10. Ya jam 10. Ibu-ibu kan wong aku de facto dianggap pembimbing, padahal aku ora pembimbing dianggap. Wong alim ana nabune. Dadi wong alim ora. Aku kaji plus ku bayar 100 piro. Pembimbinge sesuk ngerti nek aku ngale akhire ya dianggap pembimbing. Wah, tetep bayar wae matene wong. Singkat cerita itu Gus. Wong itu ngeluh, Pak Bah, kenapa sih kita tidak bisa ke Raudhah kalau malam-malam, tidak kayak yang di Mekah? Yang Mekah kan pasti kerja. Aku ya eskal Gus, pas nang Raudhah ya eskal kena opo. Padahal Medina itu harusnya lebih gampang Gus diatur kan tempatnya terbatas terus lebih steril gimana kan lebih gampang cara dibolehkan kan lebih gampang ngaturnya. Bukan hitung itu. Mau itu ketemu Bilal itu anak hilang dia Bilal muadzin ya bahasa Arab ya Bilal ketika ini tahadus bin nikmat pulau niku takut pertama Bilal aina abi bapakku niku hawadha fi kubatil khadra iku ma hamalatil Quran wa fihim terus ya diterangkan saya termasuk untuk tafsir tentang bapakmu ning kubah iku niku ambek hamalatil Quran niku kubatil khadra iku kubah Rasulullah hawadha aja. Jadi kalau senang, sih terus. Singkat cerita, lah ya aku mau takut tok Bilal bapak pun, bapakmu nang kono, maaf, singko batu khadra mahamaratil Quran, sampai ngomong siang pagi. Terus, aku takut nih, lah jenengan berdua pulau apa? Mendingan dia bilang, mbok kiai ku kandhani, Madinah ku kaya ana Mekah. Bedane apa? Nak Ka'bah ditoleransi wong wedok mlebu 24 jam mergo Ka'bah. Ha wa Rasulullah asrafu minal Ka'bah. Bukan tupamu. Aku yo sesuai, aku yo wong daerah kene yo biasa brengket. Lah kok ngamuk aku bukan. Aku ya cangkem elek maksudnya. Wah, aku bukan apa ini. Terus jawab bilang, yo, lah yo, pokoknya ngomong wong akeh, nak kudune padha. Mata enak wong. Jadi memang unik ya. Mekah dan Madinah itu unik. Makanya saya yakin suatu saat Arab Saudi pasti rubah. Karena yang komplain itu banyak kan nyun sewu kan tidak fair. Kalau orang Ka'bah ditoleransi lanang wedok mlebu sampai 24 jam karena alasan apa? Ka'bah. Rasulullah itu asrafu daripada Ka'bah. Ya soal nanti ketertib ya ini bukan kritik ya, ini kan istilahnya permintaannya kan kasihan ya. Wong wedok-wedok kadang kasihane neh ngene. Iku sin bongo ya. Nah, kadang nyun sewu sudah 4 hari itu nyun sewu khair. Hari terakhir ketemu bengi ya Mas. Itu nangisnya Masya Allah. Enggak sempat.
Dia rasuan Nabi mergo pas wayahe tinggal 1 hari pas suci ketemu bengi. Diumumno anak subuh cabut. Wadah nak ape cabut itu jam 2 wis ditotoki nggih men suruh kon noto siapa. Wah, matane wong. Jadi ibu-ibu itu nangis tenan. Sakit. Jadi menurut saya yang seperti itu kita harus menyuarakan. Tapi ya kita memang nggak mungkin lah kita fatwa hukum karena wong wedok sing engkek, wong lanang sing ra jelas mari fitnah ini ya akeh. Tapi kalau alasannya itu Mekah juga mengalami hal yang sama gitu. Maksudnya kalau alasannya khawatir Mekah pun sama. Makanya uniknya Quran kan di situ. Uniknya Quran itu memang Quran itu luar biasa. Dari awal tawaf kan sah lailan. Ya dengarin ini secara sah kan tawaf kan sah lailan. Bahkan tidak ada waktunya sah semua. Efek daripada itu adalah Ka'bah di tengah masjid. Padahal perempuan pun wajib tawaf. Ya, misalnya haji kan ya wajib tawaf ifadah. Umrah juga wajib tawaf rukun. Efeknya mau tidak mau perempuan kan harus di tengah masjid. Itu yang menjadikan alasan Arab Saudi membedakan apa? Madinah dan Mekah. Kalau Mekah itu darurat, mau tidak mau kan dipakai tawaf. Dan di antara yang wajib tawaf perempuan. Berhubung nggak ada syarat naharon kan lailan. Naharon kan gimana? Akibatnya kan. Sementara Rasulullah tidak punya posisi seperti itu. Tapi nyuwun saya pikiran seperti itu kan tidak mungkin kalau kita sebagai ahli sunnah ala Indonesia. Paham ya? Kan nggak mungkin kita misalnya mengatakan tapi Rasulullah tidak punya posisi, kan nggak mungkin kalau kita loh. Iya. Paham nggak maksud? Iya. Paham tenang loh. Paham gitu? Artinya kalau kita mentoleransi ikhtilat karena ifadah, karena rukun. Cara aku mahabbatu Rasulullah ya rukun. Apa sih aku pengen ngepresekno seneng itu. Tapi aku yakin Arab Saudi itu suatu saat pasti rubah. Mergo kula menangi ya Mas. Kula menangi niku teng kitab-kitab, tentu saya tidak menyanyi langsung. Itu dulu ditutup itu maghrib Mas. Sekali mun jannah itu ditutup, terus mundur jam 09.00. Saiki mundur jam berapa? 10. Tanya wis sesuai ora? Full. Ya kepen mundur jam 11 terus full. Berusut. Full. Karena gak mungkin saat itu Mas nak sing alami tadi. Kan beberapa perempuan itu ya, itu Kiai Mansur. Ada yang lapor ke saya, Pak, saya ini ahli medis, saya ini orang kedokteran. Jadi saya termasuk orang yang nyuwun sewu nggak suka pakai obat apa penunda apa head. Jadi banyak juga yang alami ya Mas. Nah itu resikonya yang alami kadang wayah hari terakhir lagi suci. Nah ya pas kemarin head gak iso dekat Nabi karena head, pas hari terakhir suci wayah pulang, wayah ditutup, wayah pulang. Wow, tapi Bilal kamu enak aku. Wah, repot ini. Tapi alhamdulillah nanti ziarah Bilal. Pada peristiwa ini kalau kan ada teng Jordan, ziarah nih Bilal. Wajan uang nak melarat ning dunia nganti kabudut iki melarat. Makom niku sakit. Jadi dia wis ketok melarat terus amdan tenan. Jarak. Sing nyuwun sewu sing jaga kuncine nyuwun sewu Gus iku tak golek iku pasangan wedhus. Dadi gak terawat ono padano makome Salman Al Farisi, makome Khalid bin Walid kok keren. Wah, itu. Makome kan untuk tentang Israel Gus. Jadi Khalid bin Walid terus Salman Al Farisi itu kan kabudute pas Futuhat Syam Gus. Jadi makome do teng putih. Dia teng Syam iki maksud. Kula nate ziarah. Wah, keren. Masjid ngomong kalau nak untuk kitab Syaikhul Qadir Jilani Gunjang sama makome Salman Al Farisi. Anak Israel itu unik. Berarti dia itu gedeng wong Islam, tapi aku lihat kandani guide pulau itu yang Israel. Gampang Pak ngadu Yahudi, ngerti bayari aman. Baru kayak kedunya. Iya baru kayak kedunya kan. Gampang sih. Ngadu Yahudi gampang. Wong kedunya. Lho kula ngalami ora jare. Kula nu teng imigrasi Israel niku. Jane ya Palestina cara bahasa wis kok. Wis mbol. Niku antri ku ono nak kene Aula Bandar. Wah, matene wong imigrasi antri. Mbok piye mutawisku dadi dhewe cukup. Kula nomor 2 terus bar. Terus gak dari gampang ada Yahudi, senang duit. Maksudnya itu yo. Jadi pelicin itu yo ning ndi. Oh, matane wong kene. Lalu itu nih guys ya, bahasa Arab yang mereka itu karena mereka apa guys, kan ditaklukkan era Umar kan, era Umar terus guri-guri berusuk,
dikuasai salibis meneh, terus era sinten Salahuddin Alayubi balik meneh, kalah meneh, balik meneh, terus setengah-setengah nanti saiki. Nah, setengah saya bahasa Arabin kono iku fushan. Kalau mau coba nangis, padahal yang bikin pemerintahan Israel. Karena mereka mungkin pakai sarjana-sarjana muslim. Jadi misalnya nenggone masjid Aqsa itu ditulisi. Huna yubaru min akabir ashabi Rasulillah radhiyallahu anhu ini. Jadi itu ditulis detail. Di sini yo radhiyallahu anhu pokoknya di sini dimakamkan 500 ashabi Rasulillah fi nafatahus Syam. Min muqaddimihim Salman Al-Farisi. Itu betul. Wah yo makamnya Nabi Musa ya ditulis Quran padahal neng Israel. Nah, kalau nanti sholat teng Tel Aviv neng ibu kota Israel, punya masjid tulisannya itu neng kaligrafi itu ya anak sholat tak nati min zalatin al-gumatin al-kabair fil hufrodi kalam. Kalau nanti sholat teng Sahil neng pantai Tel Aviv, itu ada masjid ya man, masjidnya itu tua, dirawat mbak Israel sih. Wahada hadal masjid banahu ba'du sahabati Rasulillah hina fatahu Syam. Itu bahasa Arab susah. Betul enggak boleh sopo. Jadi makanya ini kan misteri Tuhan. Makanya Israel itu menurut saya tidak akan bisa menguasai Palestina. Karena di internal Israel itu ada 30% partai Arab yang enggak menghendaki Israel sejahat itu dengan Palestina. Jadi ini pelajaran bagi kita. Kita khawatir ya boleh, tapi tetap wayak bawahu illa yutimman rohu walau karihal kafirun walau karihal musyrikun. Tetap Allah itu memperlihatkan nurnya. Saya itu ketika di Tel Aviv itu syukur betulnya. Kok iso Israel terkenal jahat ngono masjid nang Tel Aviv yo. Boleh pakanan Islam yo. Mane pejo geman gedhe wong sugih barokah Islam. Semasa mbok ketingilah yo tetep sugih. Maksudnya gara-gara musuh guys. Jadi orang-orang Turki yang kaya raya itu investasi di Tel Aviv. Karena ini investasi uang kan diiyakan sama Israel. Karena bawaan Islam dia tetap gawe hotel ala Islam, gawe catering ya ala Islam. Jadi nenggone Yerusalem kotanya babare gede Turki. Sehingga wong Islam sing ziarah ke sana ya rasa khawatir makanan halal ya makanan itu karena ya nak orang sugih arek iso duit pidato ora cukup apa. Duit investasi nang kono. Gorono tok ora cukup meneh go. Wong kula visa entek 40 juta. Pokoke ngurus visa sak tiket. Pidato ngira kok. Pemro. Tak ono to. Artinya gini, iku pangeran. Mulane terus maksudnya balik niki kula bukan ngelantur tentang Quran. Mulane sedekah ketika ngendikan wajah itu tetap di amwalikum manusia. Kula rasuratul jihad bil amwal kasus itu. Wajah itu di amwalikum. Dunya barokah. Riyen pemain nak muslim dipaksa mokak lho Ramadan. Barokah investasinya Sulaiman Al-Fahim ning Manchester City, ning Manchester ning Real Madrid. Kabeh stadion dikai masjid. Piye? Iku barokah mung melarat ta wong sugih. Kowe nek ape dadi muadzin, kenane digolekno muadzin Manchester City nggawe masjid rung ono muadzin. Dulu koyo Islam itu tersangka, gara-gara investore wong Islam. Wah, ra terima bola, pelatih wedi ya sing Sulaiman FM toko utak-utuk wis wedi. Dadi lah ya mulai pangeran iki baca itu. Apa saya? Musik duwe wong Islam Manchester City. Ya sebenarnya gaya muat itu semua macam-macam sang pemain muslim ya santai. Ada yang lebih ngeri itu. Teng Amerika tahun film 2012 ya, kiamat itu. Wah itu malah lucu nih guys. Wah gaya kuapal sing bebas kiamat. Kelasnya lucu guys. Pertama melebu ilmuwan budak. Itu kenapa boleh masuk? Wah itu ilmuwan yang menjaga ilmu fisika ini. Wah nana melebu. Itu ahli opo. Wah terakhir wong Arab utak untuk. Itu gak ahli kimia, gak ahli fisika, gak ahli netro opo, gak ahli. Pokoknya ada keahlian. Lah itu siapa? Itu yang biaya. Jadi orang Amerika lah. Iku bayangno nek wong Arab iku wis ahli apa ahli biaya iku. Jadi pertama budak ahli kimia itu ahli nitrogen. Wah. Orang wong Arab.
Arab tahu tuh. Nah itu ahli apa? Oh itu sing biaya. Oh iya. Ini wong Arab punya nurik. Wong Arab itu hebat. Padahal sawangane lugu. Investor yang sukses di Prancis yo Fayet. Dodi apa? Al-Fayed itu duwe investasi ning Prancis ning Inggris itu masuk orang kaya. Wah anake dipacar oleh Didiana gak terima. Artis yang 80 tapi dipacar. Gak tanggung-tanggung. Iya toh. Wong roh kabeh sing macar Dodi Al-Fayed. Dodi Fayed iku anake iku. Wah iku pirang miliar malah. Jadi investasi ini us. Iku bot nih bot. Mau ngetes kue. Mau ngisis kok rawane. Artinya gini loh. Cara aku ora usah menafikan wajah itu napa? Ya amal itu untuk nyata. Sekarang di Amerika juga sama. Itu saya pernah lihat. Saya kan punya banyak teman pakar ekonomi. Itu di Nasdaq di itu Amerika itu tidak bisa membayangkan tanpa investasi Arab Saudi. Ternyata pemilik saham sekarang terbesar itu bukan Soros lagi, tapi orang-orang Timur. Bayangkan misalnya saham Al-Burud Qatar saja ada berapa? Investasi yang digerakkan Qatar saja berapa? Nah, yang mau cerita lah. Sekarang kita ini terjebak. Israel seakan-akan dijaya, kita takut hancurnya Palestina. Itu salah. Islam terlalu kuat untuk hanya hancur oleh apa? Israel. Karena yang menguasai saham di Israel itu orang Islam juga banyak. Di Tel Aviv itu ada masjid, ada investor Muslim banyak. Makanya kita bingung. Bingungnya misalnya nggak ada hubungan diplomatik kayak Prancis kayak apa punya apa Turki. Sebenarnya pengeran sanut pengeran. Nah Indonesia pantasnya ada hubungan apa? Diplomatik karena tidak cukup punya power untuk punya hubungan apa? Tapi kayak rasanya Allah non asing di hubungan apa? Diplomatik asal punya kemampuan apa? Dakwah tadi. Karena masjid di Yerusalem ya Mansur. Andai kan tidak ada investor besar. Gue nengkonomi kayak neng negara Yahudi. Baru kayak ada investor Muslim, toko sepanjang Yerusalem, mulai gang-gang itu toko Muslim kabeh. Si Joko ya wong Turki, wong Pakistan, wong India. Aku tuku Quran yang nangkono, tuku kitab yang nangkono. Jadi wong Yahudi yang saya minoritas tadi. Padahal sekarang dicaplok Israel. Tapi atmosfernya sama sekali gak Israel. Jadi mlebu Masjid Aqsa itu nak wong Islam itu kok pintu gerbang. Sementara nak ape ning gone sinagog wong Yahudi niku liwat lorong. Ditakok guri. Iya gitu. Ya barang suka-suka yo. Barang suka. Wah, gue yakin sih, itu duit pirang triliun juga investasi. Gue puas Arab pahpon, justru baru kayak ke Arab, Arabnya susah guys. Jadi gak iso Arab Suki, Arab Ami, orang Arab Saudi malah raiso deh. Jadi tulisan nang kono itu bahasa Ibrani, bahasa Arab. Bahasa Ibrani ini cilik guys, karena orang Israel dewe raiso bahasa Ibrani. Jadi nak nang kono ya lucu. Jadi kayak mangkel orang Yahudi, tapi orang itu bahasa Arab. Muatan dong. Terus gue bingung dong aku. Jadi gue nabung gak gue. Kuano cekel Israel. Mohon kalau terus ngaji di surat. Qala Husafi suratil ihtimalat untuk ono piro-piro kemamparan afiyatuha te paling faedah ihtimalat asal isi yang ketiga. Qala Husafi suratil kahfi. Saya mana jeneng Jalaluddin Al-Mahalli leng napa Jalaluddin Al-Mahalli. Allah sapa Allah dirupane tat khalaqa kang gawe sapa la di as-samawati ing pira-pira langit wal ardh lan bumi. Khoson nertem ana sapa wa ta'ala huma ing samawat lan ardh dizikir lan dikir li ana huma krana sak temen samawat lan ardh wa agumul makhlukun. Iku gedhe-gedhene pira-pira makhluk nadirin kedhe wong sing gelem angen-angen. Maksudnya Allah sing gawe langit bumi. Padahal segala yang di alam raya gaweane Allah ora mung langit bumi disebut mergo apa? A'dzab li ana huma a'dzamul makhluqat lin nadirin. Wa ja'ala lan gawe sapa ta'ala khalaqat sing gawe sapa ta'ala azul mati ing boro sisi peteng wan nur lan nur. Iku lazul mati nek saben-saben peteng wan nur lan saben-saben nur. Wa jam'uhuma utawi jamakno lafaz zulumat. Dunahu ora kok lafaz nur. Jadi zulumat gawe pira-pira peteng, nur mo mufrad.
Mergo likas roti asbabia krana akeh kang dadi sebabe dulumat. Dadi donya mulai dhisik peteng kok akeh. Nak nur iku pas-pasan apa? Ya wajam uhumaduna apa likas roti asbabia. Wa hadza utawi iki min dalail wahdaniyati setengah sange pira-pira dalil wahdaniyah. Ya tapi tetep peteng akeh lha iku ora digjaya. Mun nang ngandel kula. Peteng senajan to akeh ora digjaya. Kayak apa pekatnya malam, kena sorot cilik lah tetap tembus, napa? Jadi zulumat itu gayanya tok akeh, tapi enggak berdaya di depan cahaya. Tetap ja'al haqqu wa zahaqal batil. Ora usah kuwatir mun. Kok Islam diurusi pangeran ku ora usah sok engkek. Aneh-aneh. Biasa wae, penting iman be Allah. Tinggal wali songo Islam yo mlaku, dipimpin wong ngene-ngene iki yo mlaku. Pimpin mubalak entuk sangu yo. Gua yang wajib ikhlas. Ya nek ikhlas tetap wajib. Nyatane ora ikhlas yo mlaku. Ya ora kabeh tapi ya sebagian. Wa utawi iki kumindala iki wahdaniyah setengah sange pira-pira dalil keesane Allah. Semaladina kafaru mongko nuli te pira-pira wong kafir. Ma'akiyami hadad dalil sertane jumenenge iki dalil. Biro bihim kan pangerane para alladzina kafaru ya'diluna iku malah madakno sapa alladzina kafaru. Maksudnya pangeran dipadakno liyane pangeran. Wong kafir kurang ajar tenan. Wong dikai ayat kaya ngono kok pangeran disejajar robek liyane pangeran. Ayu sawu natikse madakno sapa kufar bihi lan Allah dipadakno ghairahu kelawan ing sak liyane Allah. Sajane ya ora dikeliru. Maksudnya yusawuna ghairahu bihi tapi mesti balik to. Dene kan gampang yusawuna ghairahu bihi tapi ben yusawu nanti semadakno sapa kufar bi kelawan Allah dipadakno ghairahu ing liyane Allah fil ibadati ing dalam ibadah wa ta wa alladzi khalaqa kang gawe sapa apa kuming sira kabeh mintine sangi lemah ayah luku bi khalqi ya napa ban bi khalqi abikum sebab gawe bapak sira kabeh rupane Adam digawe minhu saking tin summa qadha mongko nuli mutusna sapa wa taala ajalan ing ajal. Manane kowe iku ora iso milih ajalmu, kadung ditulis nang kono. Artine kowe iku lemah tenan, tekan ajal wae ditentokno Allah. Kowe ora melok-melok laku maring sira kabeh. Tamutu namati sira kabeh intan tiha inalikan entai ajal. Wa ajalum musamman inda. Wa ajalun tai ajal musamman kang ditentokno iku madribun inda. Wa ajalun tai ajal musamman kang ditentokno. Iki mubtada dadi sangka isim nakira mergo disifati napa? Musamman. Iku madribun wis ditentokno inda ana sandinge Allah. Terus endahu libak sikum ya. Krana jatah ba'as sira kabeh. Jadi ketentuan akhir zaman iku kok ditentokno Allah. Cek ana gempa cek likuifasi anggere wae kiamat ya ora kiamat. Ora ana apa-apa lah nek kiamat nggih. Ya. Ora usah mikir kiamat dekat ora dekat mesti terjadi kok ribet iki. Mikir kiamatmu dhewe, mikir kiamate wong akeh malah enak bareng-bareng manggo dhewe. Seneng kok ribet. Do gaya tok asline wong ngono ku nak terus saleh terus taubat nang aku ngandel. Kelakuane yo kuat. Aneh-aneh. Nak sing ngendikan kiamat dekat terus wong saleh nambah ibadah ngono tak lem. Kelakuane yo do pantes. Ana bener Sayyidina Ali, sakake mbek swarga neraka. Sayyidina Ali tau ngeluh. Paling aneh ning donya swarga mbek neraka. Ditakok Sayyidina Ali yo lucu nang ngendikan. Keng napa ya Ali? Haba tolibuha sing sitok ya haba ribuha. Swarga iku aneh, jare apike ngono, tapi sing goleki swarga ya santai-santai wae. Do turu. Mesti nama tolibuha. Sing kepen bu swarga ya santai-santai. Maksud nama turu ku santai. Neraka aneh tembundi. Nama haribuha. Jadi wedi neraka ya turu-turu. Ya turu-turu. Mesti kan wedi kan mlayune banter. Melayu menghindar. Nah seneng swarga mlayune banter menuju. Tapi nyatane ya padha turu-turu wae. Eleng-eleng kalimat Sayyidina Ali kondang tenan. Nama Tolibuha iku nek ning swarga. Nang neraka nama Haribuha. Kok kowe ada guyu kowe barang iku. Seneng kok nuduh wong liya. Ora usah nuduh wong liya biasa wae. Suma antum mongko nuli utai sira kabeh ayyuhal kufaru ibra-ibra kafir utamtaru nama mang sira kabeh. Tasukunan tegese mamang sira kabeh fil ba'si ing dalam ba'as ba'da ilmikum sawise ngerti sira kabeh annahu satemene wa ta'ala iku ibtada ngawiti sapa wa ta'ala khalqakum ing gawe sira kabeh. Lawaman desapane wong kodaro kemampu sapa man alat ibtida ing atese ngawiti gawe Allah yang memulai gawe langit bumi gawe kowe. Bahwa mongko te Allah sing disebut ning kene man alal ada ing atase balekno kowe kabeh langit bumi abdaru luwe kuwasa Allah.